Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa. Qala hum ulai ala athari wa ajiltu ilaika rabbi litarda. Qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahu mustamiri. Fa raja'a Musa ila qaumi ghadbana asifa. Qala ya qaumi alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasana. Afatola alaikumul ahdu am aradtum ayyahilla alaikum ghadabum mir rabbikum fa akhlaftum maw'idi. Wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa. Wa ma ta'apa iku a'jalaka iku ngesusokno apa mah. Wa ma ta sebab apa iku ajalaka iku ngesusokno apa maka ing sira angkau mika saking kaum sira limaji ini adi akhdi Taurati krana sowan nekani janji njupuk kitab Taurat limaji ini adi akhdi Taurati krana sowan nekani janji njupuk kitab Taurat ya Musa li Musa. Kala jauh sapa Nabi Musa gum ulai ala akhari. Gum te kaum ingsun iku ulai, gum te kaum ingsun ulai ya mengkono-mengkono kaum. Bil kurbi tegese kelawan parak mindi saking ingsun, yaitu na padha teka sapa kaum. Utahe kaum ingsun niku ala akhari iku ing atase nguri ingsun. Wa ajil tulan kesusu ingsun ilaika maring panjenengan robi do pangeran ingsun litardo supaya ridho panjenengan ani saking ingsun. Ai dia datang tegese dadi tambah ala ridho ka ing atase ridho panjenengan sing wis terjadi. Wa qabla jawab bilang sedurunge jawab atanakani sapa Musa bil dari kelawan jaluk alasan. Jaluk alasan utawa jaluk dimaklumi bihasabi dzalihi kelawan menurut zone atau anggapane Nabi Musa. Tapi watakola falan dadi sulaya wa albatinu barang sing disangka. 5 krana are perkara kala kang dawuh sapa wa taala fa inna qafatanna. Fa inna mongko sak temene kita qafatanna teman-teman muji kita. Kau maka ing kaum sira. Mimbati ka saking sawuse lungam sira, badha sira kika sawuse oleh misai sira lalu maring kaum. Sause ke sowan ning Turisina, kaum tak coba nyembah anak kedet, anak sapi, wa adallahu mustamiri. Wa adallahu nyesatno rum ing kaumika, sapa asamiriyu, sapa Musa Samiri. Fa abadi mongko padha nyembah sapa Bani Israil, maksudnya sebagian al-ijla ing anak sapi. Para jamaah kok bali sapa Musa ila kaum iki maring kaum Nabi Musa. Oleh bali khotbana hale murka, hale duka, hale muring-muring mijadim krana kelakuane Bani Israil. Asifan kan banget susah, syadidal husni utawa syadidal hazani kan banget susah. Kala dawuh sapa Nabi Musa ya kaum hukum Musa. Alam yait ana ta ora janjekno kum ing sira kabeh sapa rabbukum pangeran sira kabeh wadan lan janji hasanan kang bagus. Sitkon tegese janji sing bener. Rupane janji anahu sak temene Allah iku yuktikum bakal paring sapa Allah rabbukum niku hukum ing sira kabeh atau ora tak ing Taurat. Apa tola ana to dawa alikum ing atase sira kabeh apa laju perjanjian mudatu mufaraqati. Mongso perpisane ingsun iyakum ing sira kabeh. Amaratum to ngarepno sira kabeh ayahila ing to dadi halal, dadi manggon. Aya dibagi dadi mesti alikum ing atase sira kabeh apa kodhon kemurkaan. Mirabbikum sanging pangeran sira kabeh. Bi ibadatikum sebab oleh nyembah sira kabeh al-ijla ing anak sapi. Fa akhlaf tumangka nyulayani sira kabeh mau iki ing janji ingsun. Wa taraktum lan tinggal sira kabeh al-makiya ing teko badi sause ingsun. Fa akhlaf mau iki. Kalau padha ngucap sapa kaum ma akhlafna, ora nyulayani kita mau idaka ing janji ning jenengan. Bimalkina kelawan kesengajaan kita. Maknane musalla salmim malkina mulkina milkina bikudrotina tegese kelan kemampuan kita amrina utawa kelawan keputusan kita. Walakinna tapine utai kita hukumil nabi dibebani kita bi fathil hak hamal nam khafafan wa bagia. Wa bidhammiha lan kelan domai hak kados kira kita humilna. Wonten sing maca hamalna sing maca humilna. Wa katrin mem lan katrin mem musaddasan. Wa bidhammiha lan kelan domai hak
Wa kasril mim lan kasroil mim musaddatan halid tasdid. Auzaron ing pira-pira beban, akolan sing pira-pira beban min dinati kaum saking pepaese kaum. Kuli kaum Fir'aun tegese pepaes kaum Fir'aun. Ista'aru hangkang nyilah ing kuli Fir'aun minggum saking kaum Fir'aun sapa bani Israil. Bi illati ursin lan alasan dinggo pesta perkawinan. Fakat lihat mongko cek karek apa kuliyu kaumin indahum ana ing sisine bani Israil. Fakudakna mongko dako ingsun ha ing kuli torohna ha tegese dako ingsun ha ing kuli finari ing dalam geni di amri samiri iklan perintahe Musa samiri. Maka dari kamu kono kabeh kamal kowe nanti kesini mibana kita alkono mibana sapa samiri wis samiri mak ing perkara mak kang sertane samiri. Min kulihim saking perhiasane Bani Israil. Maksudnya Bani Israil nyileh sangka kaum Fir'aun. Wa minaturabi lan jupuk saking lemah. Alladzi rupane turab aku dahu kang jupuk sapa Musa samiri ing turab min asari khafiri faroti Jibril saking bekas sing tau didai dramaane jarane Jibril alas angel. Pokoke lemah sing tau diinjek kakine jarane Jibril. Bicara terus jadi lemah sakti, cak pintu, Musa samiri cak pintu. Alal wajilate ngatasi arah sing bakal teko. Pak Proja mongko ngetono sapa Musa samiri lagu maring kaum Bani Israil ikan ing anak sapi sapa. Tegese nyetak sapa Musa samiri wong ijil minal kuli saking perhiasan. Oleh nyetak jasadan khale rupa jasad. Manane lahman ya dadi daging wadaman lan dadi getih. Lalu kan tetep keti ijil kuwarun te swara. Sautun tegese swara ismau kang iso den rungu apa saut. Ing kolabat tegese dadi apa ijil kadalika kaya mengkono-kono bersuara. Lahu kuat bisa bagi turab lan sebab lemah ala dirupane turab asaru kang uti bekasi turab wal hayatu urip tima ing dalam perkara yudo kang den salah napa turab ing dalem mah wa wadu aku lan nyalana sapa Musa samiri ing turab baca sauhi sause nyetak napa ijel fi famihi ana pedet fi famihi ing dalam cangkeme ijel. Fakalu mongko padha ngucap sapa kaum Musa ai samiri wa atba'u. Musa samiri lan pengikute umat Nabi Musa hadza ila rukum. Hadza utawi iki ku ila rukum pangeran sira kabeh wa ila Musa lan pangerane Musa tapi fanasya malah lali sapa Musa. Musa lali robawe pangerane Musa guna ing dalam kene malah wajaba lan lunga sapa Musa ya tubuh hale golek sapa Musa ku ing pangerane. Musa ku tak pintu pangerane ning kene kok digoleki ning duri napa sini. Sanggup ngene. Wala dewe sapa taala afala yaruna. Ana ta ora ngerti sapa ngakean dene kelakuan kok kepetin nasakila was muka makhluk ana sak temne kelakuan layar jiu. Iku ora iso balesi sapa ijil, apa ijil ijil bisa ana pedet ilahi maring Bani Israil kaulan ing pengucapan. Manane layar rubu tegese ora iso jawab apa ijil lagu maring Bani Israil jawaban ing jawab. Wala yamliku lan ora miliki apa ijil lagu maring Bani Israil beron kemanfaatan ing memandorotan. Manane dakwaru tegese iso nolak ing dorin. Walana lan ora ing kemanfaatan fakih pamko hale kaya kuita kudu den ala popo ikir di ala ilahan ing pengiran. Wala kolan teman-teman ngendikan lagu maring Bani Israil sapa Harun Nabi Harun mengkopi sami diringi baline Musa qabla yarji Musa diringi Musa iku balik. Gawe Nabi Harun memperingatkan ya kaum he kaum ingsun innama futintum angsine den coba sira kabeh den fitnah sira kabeh bihi lan anane ijil sing iso nyuwara. Wa inna rabbakum lan sak temne pangeran sira kabeh ku Ar-Rahmanu ku Allah sing Rahman. Hatta biuni mongko anu sira kabeh ning ingsun ibadah ing nyembah Allah sing Rahman. Wa ati ulan nurut sira kabeh amri ing perkara ingsun utawa perintah ingsun fiha fi ibadati Rahman. Kalau padha jawab sapa Bani Israil lan nabroha, ora bakal kisir-kisir kita nazalat ora kisir-kisir kita alih ing atas ijil. Akifina hale nyembah kabeh ala ibadati akifina hale itikaf kabeh nyembah kabeh. Ala ibadati ing atase nyembah ning ijil mukminina hale wong sing ikomah kabeh sing netep kabeh hatta yarji go bali le namaring kita sapa Musa. Qala ya Harun ma manaka itra'aitahum dallu alla tattabi'an afa soita amri. Qala dawu sapa Musa ba'da rujuki sause baline Musa. Dawe ngeten ya Harun.
Mate apa iku manake ngalang-alangi apa maka ing sira Israel ta nalikane roh sira gum ing kaum idul ingkang sesat sapa kaum. Kok nganti sesat iku mbok apakno mbok barno ibadati lan nyembah ijel anak sapi. Allah tatabian krana yen to ora anut sira ni ingsun utahe lagu zaidatun zaidah. Kok nganti mbok barno berarti gak anut aku. Apa setan apa ndurakan sira amri ing perintah ingsun di komatika kelawan oleh manggon sira. Benaman antarane wong yak kudu kang nyembah sapa man kira wali ing saliyane Allah taala. Kala dawuh sapa Nabi Harun yabna ummi he anak ibu ingsun dikatrin mim yabna ummi wa fathiya yabna umma. Aroda ummi. Wa zikruha te nyebut ummi ku atau iku nak menawa luwih ngluluhno likol bihi maring atine Nabi Musa. Ketika Nabi Harun dicengkiwing Nabi Musa, Nabi Harun nyeluk dulure yabna ummi he anak ibu ingsun. La tak aku tojo ngalap sira pilih yati kelawan jindo ingsun. Wa kana lan ana sapa Nabi Musa iku aku dah ngalap sapa Nabi Musa ha ing liyata Harun. Oleh ngalap simali kelan tangan kiwane Nabi Musa. Wala birosi lan kuwi aja nyekel dasku. Wa kana lan ana sapa Nabi Musa iku aku dah ngalap sapa Musa syarahu ing rambute Nabi Harun. Biamini di kelan tangan tengene Nabi Musa godokan kelan murka. Inni khosyitu. Inni sak temene ingsun khosyitu kuwatir sapa ingsun. Lawit tabak tu lamun anut ingsun ka ing sira toh wala buddha lantan kena ora ayat tabiane ento anut ingsun sapa jaman kelompok miman sanging wong lam ya'bud kang ora nyembah lam ya'bud kang ora nyembah sapa man al ijla ing anak sapi antakula ento komentar sira farok gawe dua kelompok sira bena Bani Israil antarane Bani Israil wa taqdu bulan murka sira ali ing antara sing sira walam tarku lan wara ngenteni panjenengan tantazir tegese ora ngenteni panjenengan kauli ing penjelasan ingsun Tima ing dalam perkara ayat taru kang ningali panjenengan ku ima bidalika ing dalam kono-kono kabeh bidalika ing dalam kono-kono kabeh. Mun kula terangaken ya. Pokoke singkate cerita niku. Ya singkate cerita ngeten ya. Nabi Musa zaman teng Mesir. Mesir itu kalau bahasa kita kuno jenenge Al-Qibti, napa? Al-Qibti. Mulane kabeh Sayyidah Maria disebut Maria Al-Qibtiyah. Saniki bandarane Egypt maksudnya saka kata Al-Qibtiyah. Niku didhawuhi pangeran Musa, kowe nek wis revolusi ngalahno Firaun, ya kula bali malih. Nek wis revolusi ngalahno sinten Firaun, engko kowe mara turi Sinak tak kei kitab napa? Taurat. Terus syaratnya niku kudu poso 30 dina. Pinten poso pinten? 30 dina. Berarti poso tanggal 1 Dzulhijjah. Terus ngantos tanggal 30 napa? Dzulhijjah. Ya namung pinten? 30 dina. Mun ketika Firaun dikalahkan oleh Nabi Musa pamit kaume nak badhe mendhet kitab napa? Taurat. Nabi Musa dawuhe aku komunikasi mbek pangeran munajat iku jarake pinten 30 dina. Pas 30 dina Nabi Musa itikaf teng Turi Sina karena dia tidak nyaman dengan bau mulutnya terus piyambake siwakan, no? Siwakan. Walhasil dene siwakan karena laqulu fu famisoim afyafu indawa min rihil miski. Ketika dene siwakan nak cara manusa iku wangi terus Jibril turun Musa ambune mulut sing rai nak iku atyabu indawa min rihil miski. Itu lebih baik ketimbang misik. Berhubung kowe sikatan dikai sanksi ditambah pinten sedekah pinten. Laki-laki Musa nambah tirakat pinten. Jadi genep 40. Jadi wong nak tirakat 40 dina. Padahal sing 10 dina iku kesalahannya Nabi sinten. Musa. Bolak-balik wong tirakat ora tau ngaji. Nak umat kita tetap mau 30 dina Ramadan. Mergo sing 10 iku berangkat saka napa kesalahan. Lah kesalahan iki akibatnya fatal. Nabi Musa bareng 30 dina gak mulai-mulai. Terus dari pikirane kaume Nabi Musa bodoni. Paling untuk Taurat utawa bodoh. Mergo 30 dina ora mulai, dinteni ora mulai-mulai. Mergo Nabi Musa entuk tang. Dasar iman pas-pasan 30 dina ngenteni Musa ra teko. Ana Musa Samiri damel patung anak sapi sepedet lah kemana. Jika itu rob sing tipak teracake malaikat Jibril wae terus iso nyuwara. Bareng song-song ora Musa Samiri cangkem elek.
Iki pangeran, sing pangerane ning kene Musa ku bintung, pangerane ning kene kok digoleki ning napa turi? Sina, menyedak bintung Musa ku. Wa ila Musa panasian itu pangerane ning kene kok digoleki ning turi? Sina. Walhasil kaum Nabi Musa ya tentu sebagian tidak semuanya niku nyembah anak pedet. Jadi intinya ngeten nggih, penyakitnya orang iman itu satu. Tetap orang itu senang personifikasi Tuhan, geleng-geleng. Personifikasi Tuhan itu mesti perasaan secara psikologis gitu ya. Orang Kristen ya senang patung Yesus. Orang-orang kaum Nabi Musa ya senang patung anak sapi. Karena kalau tidak dipersonifikasi, kesannya kita nyembah zat yang abstrak, yang apa? Abstrak. Makanya ini hati-hati, ya. Makanya dengan jadi orang Islam itu, nak senang wedok ya terabiae, nak senang duit yang duit sekakek, nak senang turu ya nang turu. Timbang kue janggal posisi Tuhan. Terus kamu jadi orang-orang filosof yang akhirnya juga menjadi murtad atau kafir gara-gara salah mengartikan makna nopo Tuhan. Jadi mulane ngendika Imam Ghazali, umpama wong iman mulai beriman terus turu nanti mati mesti swarga. Timbang mikir pangeran malah rusak. Ane tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fi khaliq. Patah itu pasti kamu rusak. Nah cerita paling nyata diceritanya Nabi Musa. Oke, terus ini umat Nabi Musa menyembah anak pedet. Setelah 40 dina Nabi Musa mulai. Ini nunjukno nak fitnah itu berkelanjutan. Saiki Nabi Musa ora berhadapan-hadapan sampai kaum itu nyembah pedet malah salah paham mbek dulure. Padahal dulure kakak. Nabi Harun boten nabi ilmu napa? Kakak. Nabi Musa gak serantan, Nabi Harun deret-deret. Wong kakake kok deret-deret. Berarti Nabi Musa wis rada salah. Wong kakake kok deret-deret. Jenggote dicekel tangan kiwa, sing tangan tengen nyekel dasi. Iku nak dari Imam Suyuti, Nabi Musa luwih parah meneh. Kitab Taurat itu dibanting, mergo mangkel wong tak golekno Taurat untuk kitab suci. Malah saiki do nyembah anak. Lunas sebagian ulama nafsiri wa alqol alwaha wa akhudha bi rasiati alqol Tauratnya dibanting. Di Nabi sing tau banting kitab suci iki. Sinten? Nabi Musa. Pecah sangka tabak. Jadi Taurat itu apa? Yang pecah, ini baru muring-muring ibar di totonnya. Tapi Taurat nopot. Akhirnya setiap fitnah itu mesti menjadikan wong soleh mbek wong soleh itu bener. Niki hati-hati ini sing ngaji kula teng mriki terutama kiai-kiai kudu ikhtiar ngaji kula. Wajib ora kok sunah tapi wajib. Akhirnya Nabi Musa juga berhadapan-hadapan dengan kaum yang nyembah pedet, malah berhadapan-hadapan dengan Nabi Sinten. Jadi Nabi Musa iki dadi sunah ngrono maksiat ning kampung sing kiai sing pro FPI nyalahno sing kiai lunak-lunak. Sing kiai lunak-lunak ya nyalahno mutu hidayat berantas ora iso. Jadi sering kalau ada maksiat mesti lucunya orang soleh malah ben. Kadang kok masjid di sepi. Pikiran pertama wong soleh mesti nyalahno. Mari kiai dijak rumah masjid ora setuju. Jadi mesti korbannya itu sama-sama nopo? Soleh. Jadi kalau ada kesalahan di kampung, pasti antar kiai itu mengevaluasi, tapi mesti objek yang disalahkan itu sama-sama orang-orang apa? Soleh. Ya kasus ormas Islam di Indonesia kan, setiap ada maksiat atau kemungkaran, ormas ini nyalakan ini nyalakan ini. Padahal yang mesti salah ya yang maksiat. Ya mosok sing maksiat salah mudah-mudahan kok kita salah metode nih, mari wong iki terlalu lunak. Terus sing jare lunak, maksiat kok kerasi tambah nemen. Wong sing maksiat enak-enakan kelon sing padha saleh hidup. Jadi itu sunah tuwa. Jadi riyen ketika ana kaum Nabi Musa nyembah pedet malah sing geger Nabi Musa ben Nabi itu. Jadi kudu ikhtiar ini. Terus oleh protes semuanya sunah pengiran. Mulane kula suwun sing ngaji kula teng mriki niati belajar sunatullah. Sampeyan ora oleh protes mengeram kersane ngoten. Kula tak cerita sithik. Sing membunuh Sayyidina Utsman iku wong-wong cara lahir iku Islam. Nggih, cara lahir napa Islam, pemberontak. Iku jumlahnya itu sekitar 600. Iku tiyang Mesir, tiyang-tiyang Jordan. Diprovokasi kalian tiyang munafik. Barang diprovokasi revolusi mateni Sayyidina Utsman. Terus sebagian separuh dari mereka jadi pasukan Sayyidina Ali.
Sebagian separuh sangka mereka jadi pasukannya Sayyidah Aisyah. Sebagian provokasi antar umat. Wes sarung marut Sayyidina Ali wong saleh, ora persona ana provokator sing bersembunyi. Ketika Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wajah dadi khalifah, Muawiyah mau ngakoni khilafah nganti mengeksekusi utawa mengkisos para pembunuh sinten Utsman. Digoleki ra ketemu, akhirnya sing salah paham malah Sayyidina Ali, Sayyidina Utsman. Jadi provokator ora kecekel, kisah ora kecekel, tapi Sayyidina Ali salah paham begitu. Sayyidina. Mulane kula nate debat niki kisah sing kula alami. Ketika ada ide nih di Jakarta itu banyak pejabat sing selingkuh. Pas ora konangan ya ora konangan. Bareng anake lahir si artis itu cerita anaknya pejabat ini. Padahal enggak dikawin secara. Ketika begitu kan ramai, setelah dites DNA ternyata betul anaknya pejabat itu. Kan terus ada ide dari seorang pejabat juga bahwa kalau dibuktikan secara genetik anaknya berarti bisa naik. Bang, kalau bisa dibuktikan secara genetik berarti bisa naik. Kata pejabat ini. Tapi ulama keberatan karena tidak melewati akad nikah. Tapi masalahnya begini ini banyak dan si artis tadi bilang di TV itu anaknya. Lah, ironisnya cara lahir ya ini mirip tenan Bang, dengan perkara. Nah, akhirnya NU mengeluarkan fatwa Muhammadiyah terus banyak kiai mengeluarkan fatwa. Nah, saya itu pernah ditanya, Pak Zahab, kalau menurut Anda itu gimana? Ini yang tanya juga orang alim. Akad sohah itu kan tidak menjamin juga itu anak asli. Misalnya Zaid kawin mbek cawe itu, akadnya soheh. Kan iso wae bar kawin cawe itu tetap selingkuh. Nasabe tetap ning Zaid karena suami sah, tapi prakteknya anake produk orang bang. Nah, ini kan. Lane rabi solihah itu penting, ada jaminan itu anak empah. Nah, rasa solihah kan gak ono apa jaminan. Nah, tapi nak sing lanang rapati soleh, dia ini bojone selingkuh rapati tersinggung. Kan sama, jadi repot. Tapi cara hukum formal, angger bapak, ayo sing akad. Nih, ini rumah tenan. Berarti anaknya cawe itu tetap anaknya Zaid, tenan contoh. Mungkin produknya orang kaya. Tapi sekali ini belum nikah, tetap raiso inti. Walhasil terus kayak debat di Al-Azhar di Mesir sendiri itu ya jadi perdebatan. Jika perselingkuhan itu dites secara DNA meyakinkan tuh anaknya itu apa boleh intisab. Dan ini hebatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nabi itu senengannya guyon, tapi guyonnya Nabi tetap ilmiah. Jadi ada seorang itu selingkuh. Ya suami istri, sing istrinya itu selingkuh. Sing wedok itu dijemeni wong. Pas dijemeni wong, panjang kasus di zaman Nabi ya betul. Pas dijemeni wong kan niku konangan ning kamar dan pas ditumpahi. Sing lanang bingung kan. Mergo aturan persaksian kudu wong papat. Sing lanang iki pinter termasuk terkendali. Ngongkon wong, saya takokno Nabi. Umpama ana wong lanang mergo ibu jine selingkuh. Iku piye? Dan Nabi lucu jawab Nabi wis wae. Al-Qayyina wa illa qudda ala dzikri apa pakai hadis. Kowe kudu duwe seksi papat, nak ora kowe tak rajam. Ini napa kena hak kota, kena napa? Hak kota. Nuduh wong dina jeneng hak apa? Kota. Jadi disebrahi ping 80 lebih. Dan Nabi tetap ngendikan, bareng ono kancane cerita, jarene Nabi tetep seksine papa. Nak ora kowe malah sing kena hak. Gak terima dah iku. Wah, nak tak sowan duwe. Sowan Nabi. Ya Rasulullah, aro'aita law anna rajulan wajada ma'a imro'atihi wajada ma'a imro'atihi rajulan akhar. Kaifa taqul dari Nabi al-bayyina wa ila ta'ala qori. Kowe kudu seksi papat. Nah ora ketak. Mosok Nabi, kula roh dhewe ning kamar kawula. Kula mlayu golek seksi sedep berarti Nabi. Nah, iso kita kan kurang telu. Nah, kula medal golek seksi sedeng. Nah, kemudian wong niku sakit-sakit tetap sedeng banget. Jadi Nabi tetap ngendikan orang, pokoknya nek ana seksine papat aku ora iso ngekat sing dino.
Terus malah Nabi diancam. Pasti keputusan Anda itu mungkin salah sama pangeran. Ya, lucu tuh sahabat ya Allah. Mungkin mesti pangeran bela pulau. Nabi itu paham. Pertama pertanyaannya lo anna rojulan andekan seorang lelaki menemukan istrinya begitu gitu. Sesuai saya itu. Rojul ini apa? Mau ikut pulau. Jadi pertama pertanyaannya masih netral saja masih lo anna rojulan. Ini cerita nyata dan ini musmalah. Cerita ini musmalah. Semua kita mentertakan. Walhasil terus artinya si lelaki tadi kalau pakai hukumnya Nabi kan dia kena hak koda. Wes bojo dikeloni. Wong dekne kena hak mergo gagem nuduh zina kan karena dekne nglapor lho bojone. Berarti hak prono loro lho. Nek prono loro kok bojo diselingkuhi. Dekne lapor Nabi kena status hukum koda dia ku nuduh ora loro. Nah hukum Islam iki penting ngomong sing mengkaji Islam supaya Islam dianalisis. Mosok wis ketiban bojo zina dijemeni dekne ketiban koda mengenal Nabi permanen oleh ngomong pokoke anggere ora seksi papat kowe kena hak koda wong kowe nuduh zina lane dekne ngancam karo kula yakin nanti Allah akan nurukan wahyu sing mboten kados fatwa ini dengan ini. Kan Nabi ya menangis santai tapi memang Nabi itu berkali-kali kalau fatwa di-cancel ya tenang saja karena beliau orang jujur ya enggak masalah. Akhirnya orang itu mulai. Berngancam Nabi mulai. Jadi barang mulai urung nganti ke umat dicelok Nabi ditimbali. Ya pulang perene. Terus rene diwacana surat li'an. Jadi surat Nur wonten ayat tentang apa? Li'an. Ini rumah tenang cerita, menjadi pelajaran itu jenengan. Ini maksudnya ada tiga orang-orang sampai mengalami ngono maksudnya kan. Barang surat yang diwaca, saya itu suwarna. Berarti ono mula anak, ono nopo mula. Cawe itu diundang, kalangan itu diundang. Nah, sumpah lian itu kayak sumpah pocong, modelnya kata sumpah nopo pocong. Wong lanang, kowe yakin tenan nak saya itu zina nggih, kula wani sumpah ping 4. Lah sumpah kelima sampai wal khamisata annala atawa ya alaihi ingkana minal kaji. Pokoke kula siap dilanati pangeran nak kula doro. Berarti sumpah wong lanang mampun lolos. Terus sing wedok disumpah supaya dia tidak divonis zina kudu wani sumpah ping 4. Sumpah kelima napa anna wa ya alaihi ingkana minas sedikit. Nak pancen bojo kula niku bener kula siap untuk murkane pengen. Tahu itu bareng apa kelima karena dia ini panjang sing dino tenan. Meh jujur ini dia kanjeng Nabi kula. Cuma dia ini mikir. Engko keluargaku isin, keluargaku napa? Akhirnya dia milih. Mun kanjeng Nabi kula siap untuk murkane pangeran nak panjang kula dino tenan. Berarti kan masalah ini selesai. Sing wedok ya ora iso dihadina mergo wani sumpah ping 5. Sing lanang ya ora iso dihadko zat mergo wani sumpah 5. Terus padha muli. Barang padha mulia itu uniknya Nabi, jadi pentingnya Nabi. Makanya saya berkali-kali fatwa. Rasulullah itu apapun pakai hukum formal sesuai teks KUHP orang lain. Tetap mengakui proses ilmu, ilmu. Itu Nabi. Jadi beliau itu percaya hukum formal. Misalnya wong kudu bersaksi, pakat, nara saksi kudu sumpah ping 5 disebut nama liya. Tapi ketika wong loro padha mulai Nabi lagi dikandung. Ono sahabat ya kanca jagungan kata sekolah mbek rugen kata cung takkan ganti ini tapi mulai pun anak kok irungin jeber terus kupingnya ini kuping ya berarti anak itu benar tapi cuma kerasa nih tapi kayak lucu itu Nabi jadi pokoknya ingkana wasi al ini asal aliyata ini pokoknya dia antipati ya berarti anak itu benar tapi anak kok antipati sibet ini ya berarti anak itu bujur wes hasil suatu saat cawe itu mulai gitu, sahabat yang tidak jago malah cepet-cepetan dulu. Lo ternyata mirip selingkuhan, mirip. Yo rano, kata rano koda, rano hukum. Tapi gue hebatnya Nabi ternyata di balik hukum formal Nabi tetap menghentikan sain bahwa fakta yang terjadi pasti ada indikasinya, ada bukti. Nah ini yang menjadikan ulama Al-Azhar. Sebagian ulama Al-Azhar, ulama Muslim memfatwakan bahwa DNA itu bisa didengar. Kenapa bisa didengar? Alasannya, buktinya Nabi sempat mengomentari pakai kriteria fisik.
Paham ya? Nabi sempat mengomentari pakai kriteria. Artinya nak ono di Arabi resmi kok sebule anaknya gak mirip blas. Misalnya anak Rukin rambutnya lurus, ganteng, mancung. Itu kan. Misalnya mancung, semuanya wapi, uang pikirannya kan. Kau mesti mirip Rukin juga. Nah itu ada ulama yang berani fatwa, jika dites DNA kok mirip yang dituduhkan, maka senajan to bojo resmi boleh tidak mengakui nak. Berdasar hadis tadi Nabi sempat guyon, ya guyon ilmiah tapi tidak guyon hukum, tapi guyon apa? Nah itu hebatnya Nabi, beliau yang ngendikan hukum resmi, tapi ya pakai guyon ilmiah. Yang hanya nomornya punya ngoten. Kalau ini gak ada kiai sepuh-sepuh. Ya sepuluh ya orang untuk perkara. Jadi menangi kakak ngaji. Kasus kulo nanti kan menangi Rukin dari santri kulo misalnya. Dalam orang mati-mati menangi anak Rukin mondok teng kulo misalnya. Itu nak perkara kok. Artinya perkara itu. Kiai ku menangi saiki raya pinter ngapal yo ora nuwakal penggaweane utang nuwakal ben-ben. Wes terekam tenan mbek kiai nek saiki mondoke nuwakal. Sebelum kiai ra kabudut-kabudut nganti anake mondok yo nuwakal. Kiai iki kena syariat, tetap dibina sing apik. Bareng nakal ya iya kok gak atur kono kok. Jadi dia tetap dididik karena ini syariat. Tapi pas nakal dimaklumi ora adoh sampe. Lah iku jenenge yo ilmu campur hukum. Jadi yo ilmu campur hukum. Ya artinya satu hukum kan supaya santri kudu dididik. Tapi campur ilmu kene frustasi, paling ya jauh-jauh dari Bapak ya. Jadi dia ini rapati berharap banyak jadi wong alim perkara ini kelakuannya apa? Wong tua. Lah iku nakal. Lah iku apa? Nah, akhirnya tetap jadi wow. Jadi akhirnya Nabi, nah ulama al-Azhar sebagian, tentu ini sebagian. Itu pakai istidlal yang gawe Nabi pas ngerasani tadi. Bahwa Nabi pakai alamat fisik. Misalnya yo. Yang kasus yang ada banyak di kota. Misalnya sing lanang mbok pilot, mbok mergawe ning luar negeri. Mbok mergawe ning Kalimantan rame gas. Terus duwe anak gak mirip gak. Dekne yo eling tenan aku setahun ra ngumpuli. Kan dekne yakin tenan aku setahun ra ngumpuli kok tetep hamil. Wis ngono anake gak mirip. Terus gue sebagai kiai sing membabi buta anti ilmu, yo ora tetep anakmu bojo resmine kowe. Kan tetep jenenge kiai anti ilmiah. Ya anti ilmiah karwan sing lanang muni ra ngumpuli setahun, raine yo beda to. Itu bahayanya kiai-kiai busuk kadang kan anti ilmu yo ora iso, kowe kudu pro ilmu ora iso gelem-gelem. Cuma kowe ora iso muni, ya berarti karwan anake tanggane, anake selingkuhan yo ora iso wae sing lanang iki goro. Lho piye kan potensi goro muni ra ngumpuli setahun kan iso wae goro kan. Artinya lah itu kesulitan memberi hukum kan gitu kan langsung percaya sing lanang iso wae. Tapi kowe langsung percaya sing wedok nak dikumpuli sing lanang ya iso wae ora. Ora cara fisik gak mirip. Itu sekarang ada penelitian. Sekarang jadi perdebatan di Mesir apa DNA itu bisa jadi. Nah, kalau bukan setuju. Alasannya kalau dokter lah iso goro. Mungkin tesnya enggak bohong, tapi dokternya apa mana sambil ini ilmu medis uang anak paham sambil muni oh ya cocok ini tidak cocok itu kan ya butuh bukti nak dokternya enggak tuh ruwet meneh kan lah cara kula timbang ruwet terus nganggo teori pas PKW nak tepak terus ora tepak pegat iki wae sing diamini lho omongan ra jelas kok diamini. Mulai kula balik matur, sebagian bahasa itu gak sakral, berhubung di bahasa Arab mau jadi. Ya ora sakral, seneng ngawekno kiye ini mending ini. Uzawi juga alama amar kawo bi min sakin bi ma'ruf atau tasrihim terus angkat buka wa artine ra jombe tak kawekno nak tepak ya terus nak tepak ya pegang. Ana tasrihim bi kan artine no. Kan berhubung di bahasa Arab no. Sakral, kelihatannya sakral, padahal artinya ya kita kawin, no dong nak tepak ya terus, nak tepak. Kalau tak terihim, cuma nak terus syuting ada pegatan.
Nanti kata santri-santri bertolong bulan pegatan. Bener-bener kan Mbak, Allah sering pingsan. Kalau betul nanti ngawet no santri, kalau sering ngangkat no santri, tapi seorang yang kayak mati. Itu secara benar kita tampon, gitu. Saya kawin nanti kalau ada ini, nah iso ya terus, nah iso ya gimana. Biasa ya, takdir. Enggak lah. Aneh kan, konflik-konflik di kota itu aneh. Sampai di DNA macam-macam mulai apa. Nah, wis ora serem. Pegatan kan selesai kan. Loh iya dong. Untungnya apa coba dipertahankan. Lah nanti ini misalnya, tapi ku anakku Gus. Jadi mau orang anak, mereka orang mirip. Lah nanti ini cek mamang, mau anakku. Ya wes wae tapi babone tetap pegat selesai. Aneh-aneh, karuan Al-Tasrikim. Jadi Rasulullah itu hebat ya, maksud. Maka itu yang membedakan Rasulullah dengan Kiai Soleh Saniki. Kiai Soleh Saniki anti ilmu. Mulane kulo kecewa banget. Kok iso anti ilmu nganti ngono? Pokoke bojone resmi kowe ya kowe bapake ora iso. Wong ora oleh mungkiri ilmu, lho nggih dong raine ra padha, apa-apane ra padha. Bener Nabi ya tetap guyon. Barang wis hukum resmine bar jadi Nabi jadi. Iku jeng iso ganti teni. Nabi ini tenine mulai rambut, irung, bokong ambek napa jenenge. Sing digo wudu yo. Apa napa? Kurang mari kita kata apa. Sing tungkak apa? Tungkak. Iku malah dites. Jadi wong Arab ku nak ngetes nasab kode itu wong iki dikemuli terus tungkake dijejer. Angger dijejer kok mirip. Soalnya tes. Jadi wong Arab ku diteni fisik ku rambut, kuping, beripat, tungkak. Tapi lagi ketika detail. Ingkana ajal ainen, aksalal wa ena detail. Walhasil guyone Nabi jadi referensi ulama al-Azhar. Kalau gitu Nabi ngakui apa kriteria fisik. Nah, orang sekarang kriteria itu pakai nomor. Walhasil terus iya. Nah tapi kan ketika ada basul masail dan saya ikut memperdebatkan itu, kan terus lucu. Akhirnya kalau gue, ngau lembang jenengan pikir tenanan. Wong sing selingkuh gue enak tahu selingkuh, ora tahu mikir hukumnya. Kok jenengan debat dek kulo tukaran perkara hukumnya. Akhirnya gitu, enggak Gus, ora rasane enak melok kangelan. Akhirnya musyawarah bubar. Kok enak tuh? Sing selingkuh ora mikir kene kon mikir apa? Hukum. Susu duketan kiai mikir hukumnya. Mereka tak eleng ora apa. Mereka kula eleng ceritane Nabi Harun. Wong sing nyembah berdet rabi bakat malah kekir mbek Nabi. Lan iki peringatan bagi kiai-kiai. Jadi kiai-kiai ana fenomena maksiat. Untuk fenomena sing ngono salah menyang. Padahal padha saleh. Sing salah ora di. Mula sering dikelui. Gus, mumpung iki kuwana kamu aku ngeten-ngeten sepundi Gus iki ora bertindak tak jawab enak. Sing mabuk salah sing iki tak urusane aku. Sing masih ada salah no malah iki bersalah ketemu setan. Utak setan ngene penggawean nyala wong saleh. Sing mabuk rambut salah no kok malah iki salah no. Nek pas bro yo betul ya. Cak pintu yo, nek cak pintu. Nek kudu ditobatno. Bisa-bisane wong nyala wong saleh kok alat ini. Jadi mestinya kan ngumpat ngene, oh so cuma aku utak tiga kok nanti ngombe banyu kena lapo ngombe minuman setan, malah rebutan sampai nopo setan. Oh rata-rata setan pinter, ngeridu orang-orang yang anti pemabuk, malah semangatnya nyalahkan dia. Orang-orang kok dibarno, dia ini menengah yang budek, wae akhirnya kan malah mengkritik kiai ku budek, kiai ku ngopok, kan lucu kan? Jadi semangatnya kan mengkritik sama soalnya itu penyakit yang soleh. Dua di semangat no musuhan antar wong nopo mulai di kulo fatwa tanah ini masuk godaan setan wong soleh dihadap yang maksiat tiba aku bersabar masuk terus dan apa bagian mungkin orang baru selingkuh orang baru orang akan kok debat hukum ada itu karakter kulo untungnya dulu apa langsung rugi. Lalu saya dengan masalah air. Ada seorang ulama ditanya, apa wajib menyelamatkan orang yang kena air?
Padahal nanti pembiayaannya pakai uang negara. Gawe ulama itu tenang. Gawe. Yo pokoknya uang nak mati itu kudu diselametno. Tapi sing penyakit itu gaweane pengiran. Kayak uang kena TBC, kena malaria, negara wajib biaya. Tapi kalau yang jelas-jelas aibnya karena free sex, karena seks bebas, karena apa, gak usah. Atau di negara penyelamat sing kono alami wae apa penyelamat sing larane krono seks bebas. Hanya yang aib yang karena seks bebas. Nah kita ini kan lucu, kadang sering berdebat menyelamatkan sesuatu sing dari awalnya salah. Coba anggaran negara untuk pembenahan wong sing kecanduan narkoba itu berapa miliar. Tapi nggak ada anggaran kanggo cahaya sing piatu sing uripe normal. Menawa perasaan kula umpama nakal-nakal nak lara anu sendiri ya mikir mati-mati dhewe kan ya mikir. Tapi kan mereka malah nopo biaya. Ya memang kita tidak anti ya, tapi kita harus bilang alham falaham kalau ada yang lebih penting yang awalnya tidak dari kesalahan kan harus lebih nopo diprioritaskan. Mungkin misalnya anggaran gue rehabilitasi uang kena narkoba, tidak orang kita, lo karena roken harus kena gue miai 3 bulan. Rehabilitasi itu kan biayanya juga mahal kan, dari satu kesalahan, dari perilaku. Ada biaya mubalek yang desa-desa, sing sepeda yang guling, penting apa pera hilang mulu. Kalau di kancam mubalek lagi ajar cerita pulau nanti kepleset. Wah, kepleset nih apa? Pertama nanti itu apa? Jadi kita cerita baca dulu. Buat amplop selamat, santri ada takut. Licet ya, orang yang alhamdulillah. Allah nggak ada yang Allah. Ya tapi orang kena disalah, wis ben ngono. Lah ya ada biaya ikut to karwan manfaat. Kami terus kula ngiling tenan jenengan, pintere setan. Kalau ada fenomena maksiat, lucune kok wong saleh didubek wong saleh. Karena kita harus fatwa. Itu dulu kan ramai sekali itu fatwa tentang tadi itu apa perselingkuhan itu anaknya intisabnya ke siapa itu kan hampir ramai di Jakarta mau diintisabkan yang sesuai DNA. Masalahnya DNA sendiri itu sebetulnya akurat, cuma dokternya sendiri kan bisa disuruh. Semua. Mereka nggak bisa ngeklaim ini kode etik, namanya hukum ada kode etik. Soalnya ngerarang bisa hukum bisa dilanggar, kabeh bisa dilanggar. Karena kelakuan manusia semuanya sama-sama mungkin. Kiai bodoni yang mungkin, dokter bodoni yang mungkin, pengacara bodoni yang mungkin, santri bodoni yang mungkin membodoni kegiatan tertua di dunia. Bodoni kegiatan tertua loh. Jadi tukaran bodoni kegiatan tertua di dunia. Pertama kopi hasil paten. Sebabnya ya bagunan itu. Jadi sejarah tukaran krono widoan itu kunane. Nomor 3 sejarah bodoni itu. Siti Hawa itu pintar. Barang Nabi Adam mau mangan wit gila ya buah tak mono lagi ya kok kowe ngotot mangan wit gila. Wong mesti tok sing dilarang. Dari Siti Hawa mboten mangan, ngicipi tok. Nah sing dilarang pangeran ya mangan. Ini namung napa? Nabi Adam mulai tertarik, ya mangan ngicipi ku ketok kok beda. Akhirnya malah istilah Quran falam mazaqat sajar. Zakor orang nganti mangan to. Iki ke salam mazaqat sajar zakat laguma sawa. Dene khelae nak ngicipi ku beda ambek. Nah, ngono aku itu bojone wong aku jawe tok repot. Ora oleh jawe yo menyinggung nanti ngambung yo menyinggung. Karena sesuai hukum ono diterusno ora. Nak jawe ora ana hukume wong ngono kok. Jawe tok. Mau ngicipi Siti Hawa pinter dene oleh ngerayu. Mboten iki mboten mangan, namung napa. Nah, kita mulai tertarik iya ngicipi ku beda. Nah, pangeran pas ngicipi langsung pangeran tersinggung, langsung badas lagu mak sawatu. Jadi falam malapos. Nah, ketika Nabi Adam langsung udah blogger, itu dia sadar berarti kesalahannya sudah dianggap salah. Ini untuk sanksi langsung badas lagu mak sawatu, langsung udah. Ketika dia udah, terus berpakaian kuno ngambil apa?
Ngangge godhong, ngangge daun diceluk pangeran malah mlayu. Tambah diceluk tambah mlayu lucu. Terus pangeran sesuk bareng iso mlayu kita kok lho iku tak celuk kok malah mlayu. Kula niku izin Gusti mugi kula bar salam jenengan. Lah terus apa mlayu ning ndi ning donya diwae tetep. Waktu pangeran ya tetep aku. Mikir akhirnya mandek terus istighfar. Yang istighfar itu disebut apa? Fatalah ko agam rofi kalimatin fataba. Aku yang melayu terus. Jadi orang mandek istighfar tapi nopo. Pastinya, kalau kita melayu lah bening. Kita melayu di jiwa ya bumi. Dari sini keluar. Kalau apa dua yang bumi ya? Bumi. Kalau dari pulau ini mau tenang dia kan para kiai yang jantan. Nah, ono anak salah, ya jadinya suami istri berdebat. Mari mbok manja yo kok dari sing lanang. Ibu manja ini jadi anak enak. Dari sing wedok. Lah mbok kerasi bocah malah wani. Sing nakal happy-happy bapak ibu e. Jadi aku serah kelakuan setan ngene gue lenge-lenge kelakuan setan itu menjadikan dua orang saleh berdebat. Ketika Nabi Musa bin Nabi Harun sing nyembah pedet rong diulos tapi dua beliau kembang. Kok nanti ngono ku piye dari Nabi Musa? Dari Nabi Harun kowe kurang kok. Lucu to malah nopo. Nah, ini pentingnya ngaji itu terus sampean biar punya kesadaran. Mulaiku adu-adune. Nah, terus pun kalau ada fenomena maksiat, tentu pertama yang kita salahkan ya yang paham ya? Kalau ada maksiat, yang kita salahkan pertama ya yang maksiat. Nah, orang soleh itu tinggal rapat cari solusi, bukan saling menyalahkan. Membuat terus semuanya. Wes saiki Nabi Musa bin Nabi Harun sadar terus saiki golek sumber kesalahan. Yo nak ngono ngene golek Musa Samiri wae sing karuan duwe ide gawe anak. Tapi didadekno pengeran iki mulai sadar terus golek isine Musa Samiri. Terus iki kala pama kod juga ya ta. Kala dewa sapa Nabi Musa pama mongko te apa yo kod juga. Iku sing dorong sira, sanuka tegese tingkat sira ada ingkang dorong ilama marang perkara sonata kang agawe sira ya Samiri yo Samiri. Samiri kowe wong nganti di kelakuan gawe pangeran ku alasane apa? Disebut alasannya jajal, gak kurang ajar. Alasannya apa? Jajal. Jadi Samiri ku percaya wonten mitos. Nah, lemah sing tahu didai malaikat Jibril atau jarane malaikat Jibril. Iku de kekuatan nak didakok ning benda mati tau. Dene niate napa jajal. Bareng jajal urip tenang. Apa anake sapi terus urip semeneng dene. Bareng urip tenang digo kesempatan. Napa didadekno pangeran. Jadi orang ini nganggep ora pangeran ya mau kepen mangkalo Nabi Musa ya. Padha-padha Musa kok sing dene diangkat ora dadi nabi sing iku dadi napa. Jadi dia dendam ae ora dadi napa. Ini kan maksud dadi guyonan. Wa Musa alladzi rabbahu Jibril kafiru wa Musa alladzi rabbahu Fir'aunu nabiyyu mursalun. Mulane iki penting ya peringatan iki dengan Musa Samiri cilik di rumah Jibril, tapi gede jadi kafir. Musa sing nabi cilik di rumah Fir'aun, gede jadi. Mereka nak di rumah orang berdua, tenang aja. Musa di rumah Fir'aun gede nih. Musa Samiri cilik di rumah Jibril, gede nih. Kafir. Karena di rumah Kiai ya mesti jadi orang apik, di rumah Badinya ada jadi orang elek. Terus pokoknya ini dunia bangsa orang mesti kafir. Nyerah pangeran, ini sebuah nawan dunia. Sebuah masa uni-uni ini sebuah. Kalau cilik bapak pulau, nggak jamu ibu berkorban di cila-cila kesampean. Nah ngerasani ibu pulau, ibu lu kafe lu kesampean. Aku tenang aja, nak kesampean. Dan sebut juga tenang. Apa pengiran? Karena apa pengiran tadi kita secara kesampean aneh. Namun usul kan aneh biasa. Tentang gue ilmu kan ini. Cita-cita kesampean. Macam apa pengiran, dia mentah. Paham ya terus. Saat ini Musa Samiri niku sing diburu. Berarti ini Nabi Musa dan Nabi Harun sudah benar tidak konflik antar orang soleh, tapi sudah cari akar masalah. Ini itu sinten Musa. Kita kok ifama kok buka ya Samiri. Kola basurtu. Kola ngucap soko Musa Samiri basurtu. Ningali soko ingsun bima kelan perkara lan suruh kang ora ningali soko ngakeh di iklan mobilya ibadah. Alim tuh kudu sing ngerti sapa ingsun mak ing perkara lam ya alamu kang ora ngerti sapa ngakeh kuwi mah. Fakobat tu mongko jumpo sapa ingsun koptotan ing sak napa gegem
min asari rasul min turabi asari khamiri farori rasul sangka lemahe tipak pelaksanaan jarane Nabi Jibril malaikat Jibril. Malaikat Jibril ana ae tau pelajaran bareng-bareng perkara. Ujarane boning dia ora ro tipake ning ndi kira dari jare wong Jawa dari jaran sembrani iso miber kok ono sak uning-unine ngono dadi mitos jaran iki dadi niku mbok wae ora ro kok iku iman sing ora ngajar Musa Samiri niku panabat Tuhan moko buak sapa ingsun numi bana ingsun ha ing turap alqa itu hati kese numi bana ingsun ha ing turap fi suratil ijli ing dalam bentuke pedet al-musawi kang den cetak. Waka dari kalan kau mengkono kejadian sawalat menghias daya nanti saya menghias lima ingsun sopan nasi awal dua ingsun. Wa ulkilan wibana ingsun via ing dalam al ijlil musaf. An aku dah, no yang tong alak sopo ingsun komputan ingsak. Nopo jenenge gegem minturabima. Sanging lamaya perkara dukira raden disebut apa mawa al kiha atau wa ulkiha lan wibana ingsun ha ing turab. Alama ing atase perkara laru kakang ana ora mujud au kedima. Yati rumangkul dadi lalu kedima porukun apa. Warai tulane ngali sapa ingsun kaum kaum sira to lagu ingkang golek sapa kaum kami ingkang sing sira antas ala ing gawe sapa sira lagu maring kaum ilahan ing pangeran. Fahat dasat ni nafsi. Monggo bisi ingsun sapa nafsi awake ingsun ayakuna ento ana apa dari kali iku monggo anak sapi ku ilahum dadi pangerane kaum muka. Ketoke kaum jenengan kok kependi pangeran. Iki tak dadekno napa? Pangeran kurang ati. Kala dawa lagu mari Musa Samiri sapa Musa fat mongko minggato sira mimbenina antarane kita fa innalaka iki nunjukno ana priyen sing keras-keras ya ana cara Nabi Musa wong kok keliru kudu diusir cara sinten Nabi Musa untunge Nabi Muhammad boten ngoten doa repot sing nakal anak dhewe kudu diusir sing nakal bojo dhewe anak kowe dhewe sing nakal enak wae senengane kok musir wong liya napa salah diusir ae masalah bojo keliru mulai pas salah enak ora usah rekon ana gede bojo ngamuk aku kecewa mas sampe kuwi sama aku yo kecewa wong saya naik dhewe enggak kecewa sama wong liya mboten apa pada mongko migato sira mjene antarané kita fa innalaka mongko satene kedhe sira fil hayati dalam penguripan muddata hayatika antar ing dalam masa uripem Musa Samiri antar kula ento ngucap sira liman mare wong roe tahu kang ningali sira iman nami tasya coba parek la tu korine dikece coba marek sira pakana mongko ana sapa Musa Samiri ku ya himu iku bingung sapa Musa Samiri fil bariyati ing dalam daratan maksudnya bingung ning gone padang pasir. Wa idza masana likane demek sapa Musa Samiri ahadkan ing suci o masa to tempo Musa Samiri sapa ahadun suci kuma mongko pilek utawa mongko panas sapa loro-lorone jami'an dadi dene dipasut Nabi Musa Samiri kowe ora pantes ketekel wong iku anggere nyekel wong langsung pilek utawa lara sing nyekel ya lara sing Musa Samiri lara mergo dipasut Nabi Musa ora oleh kedemek wong nek kedemek padha napa larane. Wa innala kalan satene kedue sira mau ikan ana janji li azab tiga kedue siksa sira lantuk lafahu kang ora bakal den sulane sira ing mau istikasri lam lantuk lifahu lantuk lafahu nah kira iki ta bahwa innala ka mau ikan lantuk lafahu tapi sebagian kira apa lantuk lifah lantak lifah tegese ora bakal go sira angsi saking iki lafahu wa fatiha lantuk lafahu bal tu atu balik tentangane sira ilahi mari mau wong durlani ngalano sira ilahi kamaring pangeran sira Allah dia ilahika Zolta kang dadi sira asluhu dalil tabilama ini ula guma maksura dalil takudifat takfifan aidumta tegese langgeng sira ali ing atase ikilah pangeran ma'akifan iku wong sing nyembah mukiman tegese wong sing mukim tak kudu nyembah sira kok ilah lan ukharikon naru yektene bakal ingsun ku ing ilah binari lan roh lan geni sumalaran sifan nagu mongko nuli bakal nyawur-nyawurno ingsun ku ing ilah haka filyami ing dalam segara nakpan kelawan nyawur-nyawurno tenan Nadriyan nahu tegese nyawurna ingsun ing pangeran biha wa ilfakri ing dalam tengah segara. Bapak alalang lakoni sapa Musa badha zaktihi sawise nyembelih ning gone ijel main perkara zakara kang nyebut sapa Nabi Musa ku ing. Terus ngaten nggih, niki nggih pelajaran nggih jenengan nggih. Ngilangi kemungkaran itu ada dua. Niki rumono tenan nggih. Cara ngilangi kemungkaran itu ada dua. Satu disadarkan bahwa itu tidak Tuhan. Ya satu disadarkan bahwa itu tidak itu disebut innama ilahukum wa la ilaha illa. Terus nomor dua, fisiknya juga harus dihilangkan.
Karena kalau manusia sudah sadar kok fisik Tuhan itu masih suatu saat disembahlah. Sebab itu Nabi Musa dua-duanya dilakukan. Penyadaran bahwa itu tidak Tuhan. Terus yang sedang disembah, yang dianggap Tuhan juga dihancurkan, dimusnahkan. Mereka umpama kok tauhidnya saja diperkuat suatu saat kalau fisik ini mati, ditakutkan kapan-kapan disembah. Mulai sampai dia juga gedeng, ngomong sih nabi mungkar ekstrim gedeng. Misalnya disadar roh ben gak dino, tapi nak tempatnya ijek, bisa balik mana? Tapi nak tempat itu ijek itu rajino ya, apa? Artinya dua-duanya harus. Misalnya tempatnya wis rawono, tapi kesadaran orang rajino ijek, ya malah pindah kan loh. Lepas itu maksudnya ini cerita ibadah dari Nabi Musa itu yang dilakukan dua-duanya. Yaitu kesadaran bahwa itu tidak Tuhan dan yang dianggap Tuhan yang memang dihadirkan. Misalnya ini cerita, bisa ngelakoni hiburan ini cerita ilmiah, memang sarananya juga harus dihilangkan. Tapi misalnya sarananya dihilangkan, kalau tidak ada kesadaran kan pindah pinter, pindah Memang itu bolak-balik kadang untuk itu debat mulai jeling. Ketika ada relokasi tempat-tempat maksiat, itu ya wong soleh debat. Di antara yang datang itu ya ono bupati macam mesti debatnya ngono. Sebaiknya relokasi itu tetap saja biar tidak menyebar ke rumah penduduk. Ya ono sing wong soleh usul ngono. Sing kita enggak. Ya harus dibongkar, kalau tidak dibongkar ya tetap dipakai begitu. Di situ ngotot, jangan biar tersentralisasi di situ, biar tidak menyebar ke rumah. Ya, sing marekne, le murah melo lino, kemelo bedep. Sing nglakoni happy wae, sing wong saleh. Napa? Aku debat, nyek rumusmu gak cerdas. Kuwi ora cerdas lho, iki kok malah tukaran. Jadi ku paling bahaya. Jadi ini ayat ini penting sekali. Jangan sampai kemaksiatan itu sing ahli maksiat gak kritik. Malah antar wong saleh berhadap hadapan. Gue ini. Inama ila hukum manusia te pangeran sira kabeh kok apa kuwi kok apa. Allah di rupane dat la ilaha kang ana pangeran mujud ila kecuali Allah. Wasiat jembar sapa apa kula seen apane ilman persane Allah. Mesti Allah iku pirsa kabeh. Tamyiz mukhawalun anil fa'il wasiat tegese jembar wasi'a alaihi napa wasi'a ilmu kita kula alaihi no kasus wasi'a tegese jembar apa ilmune apa kula saya saben-saben perkara subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi